إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة إمام بخاري وإلى حضرة شيخ محمد زين الدين الملاي وإلى حضرة وجميع مشايخ كلهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واجعل لي وزيرا من أهلي. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بما تعملون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه ومدنا بأسرار علومه. بخاري بيه langsung ya بخاري ya. Langsung Bukhari. Sing cilik-cilik mah ya selamat melongo bisa. Sing cilik-cilik langsung Bukhari be Bukhari. Kon cepet mangan berkat. Babu ma yustahabbu lil alimi idza suila ayyun nasi a'lamu fayakilu al ilma ila Allah. Babu ma utawi kilaiki kubab mertelagakan perkara yustahabu kang den sunahagen yasima lil alimi kedue wong kang pinter idza suila tatkala den takon yasi alim ayun nasi a'lam utawi endi manusia iku kang leuwih pinter. Fayakilu maka masrahaken ya si alim ala ilma ing ilmu ilallahi maring Allah. Hadatsana wis nyaritakeun ing kita. Awas nyorete sing rapi. Ya. Nyorete sing rapi. Tenang bas. Hadatsana wis nyaritakeun ing kita. Abdullah ibn Muhammad. Sopoki Abdullah kang anak lanang ki Muhammad.
Kala ngucap yang Abdullah bin Muhammad. Ngucap-ngucap ing lapan hadatsana wis nyarita kageuna ing kita Sufyan sapa Ki Sufyan. Kala ngucap ya Sufyan. Ngucap-ngucap ing lapan hadatsana wis nyarita kageuna ing kita Amrun sapa Ki Amr. Kala ngucap ya Amr. Ngucap-ngucap ing lapan akhbaroni. Wis aweh informasi ning isun Sa'id ibn Jubair sapa Sa'id kang anak lanang Ki Jubair kala ngucap ya Sa'id ngucap-ngucap ing lapad kultu ngucap isun Ibni Abbasin kedua Ibni Abbas inna Naufan al-Bikaliya setuhune Naufan al-Bikaliya yaz'umu iku nyangka ya Naufan al-Bikaliya anna Musa ing satuhune Musa laisa ikora nono ya Musa bi Musa bani Israil iku Nabi Musa bani Israil innama huwa angin pastine utawi ya Musa Musa akharu iku Musa kang saja faqala maka ngucap ya Ibni Abbas ngucap-ngucap ing lapan kadzaba bohong adullah sapa musuh Allah hadatsana wis nyaritakeun hadisna ing kita Ubay ibn Ka'b bin sapa Ubay bin Ka'ab anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad kala ngucap ya kanjeng Nabi ngucap-ngucap ing lapad qoma Musa wis ngadeg Musa sapa Nabi Musa annabiyyu kang dadi nabi awas bukan geseliru koma wis ngadeg Musa sapa Nabi Musa annabi kang dadi nabi sallallahu alaihi wasallam khatiban hale kang mituturi khatiban hale kang mituturi fi bani Israil ing dalam kaum bani Israil fasuila maka den takon ya Musa ayun nasi alam utai pun di manusia alam iku kang luwe weru pakola maka ngucap ya Nabi Musa ngucap-ngucap ing lapad ana alamu utawi isun a'lamu iku kang lewi waru fa'atabak maka milungguh fa'atabak maka milungguh Allah sapa Allah alaih ngatasi Musa idlam ya rudda karena orang nono ngabalikaken ya Musa al-ilma ing ilmu ilahi maring Allah fa'auha maka ngawahyoni Allah sapa Allah ilahi maring Musa anna abdan ing setune siji hamba min ibadi saking mang pirang-pirang hamba isun bimajma'il bahraini kata min ibadi saking mang pirang-pirang hamba isun bimajma'il bahraini kang ono ing dalam enggon kumpule laut roro huwa iku utawi iya abadan aklamu iku kang luih huruh mingka tenimbang sira laka tempat reren amat ngaji kan sing diglati tempat reren laka tempat reren kala ngucap ya Nabi Musa wis menawani ngarep ngaji ku pasti sing didelang endi rerene kene deh sing mau dikebet-kebet lati tempat reren kala ngucap ya Nabi Musa ngucap-ngucap ing lapan Rabbi punten pangeran isun wa kaifali lan halek kepremen li kedua isun bi patemu kalawan ia abdan faqila maka den ucapaken lahu faqila maka den ucapaken lahu kedua Musa ahmil ngegawa sira hutan ing iwak fimik talin ing dalam kempis faiza faqadtahu maka tatkala kehilangan sira hu ing iya hutan fahuwa maka utawi iya abdan tama iku ing dalam kananira iya faiza faqadtahu tama iku ing dalam kananira faiza faqadtahu wantolako maka lunga ya Nabi Musa wantolako lan lumaku bifatahu wantolako maka lunga ya Nabi Musa wantolako lan lunga ya Musa bifatahu kelawan pamudane ya Musa Yusa nyatane Yusa bin Nun jarang sing aran Yusa kuning kampung kita mah keden ya Yusa keden sekampung kan orang mendak aran Yusa Mion benana. Arane orang Mion kemod. Yusa bagus sih. Kawala derbe guru nih pagendongan Bogor ya. Ada anak arane Yusa. Haji Yusa. Ketalar sawi kun.
sawi patang jilid getalar, sawi duduk Quran doang, sawi getalar, patang jilid. Arane Yusa. Ngeten Yusa. Wa hamala lan ngagawa ya Yusa lan Musa hutan ing iwak fi miktalin ing dalam kempis. Hatta kana malah-malah nono ya Yusa lan Musa ing das sohrati ing dalem sanding watu gede. Wa doa ngadokon ya Yusa lan Musa ru'u sahuma ing endase ya Yusa lan Musa. Wa nama lan turu ya Yusa lan Musa. Fan salak maka ucul al-hutu opo iwak minal miktali saking kempis. Fatahoda maka gawe ya hut sabilahu ing dedalan ya hut fil bahri ing dalam laut saroban ing dedalan. Wa kana lan nono ya hut li Musa kedue Nabi Musa wa fatahu lan pemudane Musa ajaban iku aneh. Pantolako maka lumaku ya Yusa lan Musa. Baqiyata laylatihima ing sasakaren wengine ya Yusa lan Musa. Wa yaumahuma lan awane Yusa lan Musa. Falamma asba maka semangsa-mangsa subuh-subuh ya Musa. Kala ngucap ya keten. Kala ngucap Musa sopo Nabi Musa. Lifatahu kedua pemudane ya Musa. Atina ngawehaken sirona ing kita. Ghoda'ana ing panganan isu kita. Lakot lakoina yakti teman-teman mendak kita min saparina saking lulungan kita hadakang ikilaiki sapar nasoban ing payah walam yajidlan orang nemu Musa sopo Nabi Musa masan ing kapok minan nasobi saking payah hatta jawaza malah-malah ngalewat ya Musa almakana ing panggonan alladhi umirokang den perintah Musa bikelawan alladhi pakola maka ngucap lahu kede Musa fatau sopo pemudane Musa nyatane Yusa aroita anadah waruziro id awaina ing dalam waktu manggon kita ila sohroti maring watu gede pa ini maka setuna isun nasitu ikulali isun alhuta ing iwak kola ngucap Musa sopo Nabi Musa ngucap-ngucap ing lapad dhalika utai mengkono-mengkono enggon ilange hut dhalika utai mengkono-mengkono enggon ilange hut makuna oranono kita nabuhi ikumurih kita fartadda maka babalik ya Yusa lan Musa ala atharihima ingatase atharihima labete ya Yusa lan Musa kososon haleniti-niti ya Yusa lan Musa falamma ataya maka semangsa-mangsa teka ya Yusa lan Musa ila sohroti maring batu gede idan ikwari kala iki ya falamma ataya rojulun patemu kelawan wong lanang musahaban kang den tutupi bithaubin kelawan pakaian au kola atawa ngucap ya rawi ing lapad tasaha gawe tutup-tutup ya rojul bithaubi kelawan pakaiane si rojul pasalama maka uluk salam Musa sopo Nabi Musa faqala maka ngucap al khadiru sopo Nabi Khadir ngucap-ngucap ing lapad dua anak lan iku kaya-kaya setune isun biardika iku ono ing dalam bumi siro assalamu utawi salam. Pakola maka ngucap ya Musa ing lapan anak utawi isun Musa iku Nabi Musa. Pakola maka ngucap ya Khadir Musa Bani Israel. Katen pakola maka ngucap ya Khadir Musa Bani Israel. Katen apakah Musa Bani Israel? Kola ngucap ya Musa. Naam. Yes, yes. Oh Nabi Musa ngomong yes, yes. Kola ngucap ya Nabi Musa. Ngucap-ngucap ing lapan hal at-tabi'uka ana tanggipun iku nutburi isun ka ing siro. Ala antu alimani ngarep yentah ngawuruki siro ning isun. Weh, setengah lembar kin, lakat tempat reren kin. Kedeng. Ala antu aliman nih, kagol ih. Aja separo-paro. Ingatase yenta, engkau nora dadi separo doang. Ingatase yenta ngurugi siro ningisun. Mimma saking barang ulim takang den, wurugi siro, rus dan ingka pinderan. Kala ngucap ya Khidir, inna kaing satune siro lantas tiaik, lantas tak kata, lantas tau tiak. Iko ranono pisan-pisan kawasa siro ma'iyah serta ning isun sobron ing sobar ya Musa hai Musa ini setuna isun ala ilmi ning atas ilmu min ilmi la saking ilmu Allah allamanih kangawuruki Allah kaden ing iya ilmu kang oranono ngawuruki Allah hu ing ilmu dan anta ing sira kaden ya min ilmi la saking ilmu Allah kangawuruki Allah ing isun ing iya ilmu kang orang nang wuruki Allah hu ing iya ilmu anta ing sira wa anta ala ilmin lan udabi sira ing atase ilmu kang wuruki ka ing sira sapa Allah la alamu orang nang wuruki isu atanya la alamu kang orang wuruh isun hu ing iya ilmin
Kala ngujap ya Nabi Musa, ngujap-ngujap ing lapan satajiduni, besok bakal tinemu siron ing isun insyaallah. Lamun ngersakaken sapa Allah sabiron ingkang sabar. Wala a'so lan ora nono tentang isun laka kedoi siro amron ing siji perkara. Pantola koma kalumaku ya Musa lan Nabi Khidir yamsiani, tegese lumaku ya Musa lan Khidir ala sahilil bahri ngata sepinggir laut. Laisa kahatan laisa hale ora nono lahuma igo tetep kedai kaurane Musa lan Khidir sapinatun apa perahu pamarot maka lewat bihi maka lawan ya Musa lan Khidir sapinatun apa perahu fakallamuhum maka rarasan ya Yusa Musa Khidir hum ing ya ahlus sabinah ayah miluhuma ing arab yantah ngagawa iya ahlus sabinah huma ing karane Musa lan Khidir pangwari pamaka dan kinawari al khadir sapa Khidir fahamuluhu maka ngagawa ya ahlus sabinah huma ing karane iya Musa lan Khidir bi ghairi naulin kelawan ora ana upah pajak maka teka muspurun apa manuk embret pawakoa maka menclog ya uspur ala harpi sapinati ngatas pinggir perahu semet paninggo nyorete goh sekaligus lah nyurai lah panakoro maka matuki ya uspur maka matuki ya uspur takrotan kelawan geden sapatukan au nakrota ini alam atawa kelawan rong patukan fil bahar ing dalam laut pakola maka ngucap al khadir sapa khadir ing lapan ya Musa he Musa mana koso ora nono kurang ilmi apa ilmu isun wa ilmu kalan ilmu sira min ilmi saking ilmu Allah illa kana qrati hadal usfur angin kaya patukan ikila iki manuk emprit fil bahri ing dalam laut fa amada maka naja al khadir sapa khadir ila lauhid maring layar min al wahis safinati saking bang pirang-pirang layar parahu panaza'ahu maka mocot ya khadirhu ing iya lauh pakola maka ngucap Musa sopo Nabi Musa ngucap-ngucap ing lapad kaumun dan kaumun utawi kaum ya utawi kaum hamaluna iku ngegawa kaumna ing kita bihoirin awlin kelawan orang anu upah amad tak nejasiro ila safinatih mari ngarusak parahuna si kaum pakorokot ya pakorok taha maka ngabedah siro ha ing iya safinah litugriko derpon jenta kalalep ahle kata litugriko derpon jenta ngalalepakan siro ahla ing ahli nasabina kala ngucap ya Khidir alam akul anata orang ngucap isun inna kain satune siro lantas tati ya ikora nono pisan-pisan kawasa siro maknya serta ning isun sobron ing sobar kala ngucap ya Musa dawakin dawak ngerjani kima soalip tong merasa pendek lah dan sedang wetang us melilit ya. Kalau melilit. Kalau ngucap ya Musa. Ya boten kula mah. Wareg entas buka puasa. Entas buka puasa kula. Entas puasa. Santri mah ambur jelas. Kalau ngucap ya Musa, ngucap-ngucap ing lapan la tu akhidni aja ngahukumi surani isun. Mestin. La tu akhidni aja ngahukumi surani isun. Reren orang tegar kan. Latu akhirni aja ngahukumi surani isun. Bimana situ kelawan barang kang lali isun. Pakanat maka nono al ula opo salah kang awal. Min Musa saking Musa nisyanan iku lali. Pantolako maka melaku ya Musa lan Khidir. Faidan makari kalai kein tolako gulamun. Patemu kelawan pandakawan. Yal abu kang memengan ya si gula ma'al hilmani. Serta nimang pirang-pirang pandakawan. Pakoda maka ngalap al khadiru sopo Khidir. Biro si kelawan sirai ya si gulam. Min a'lahu saking luhure ya si gulam. Pak ta'ala maka melintir ya Khidir. Rok sawi indah si gulam. Biar di kelawan tangannya iya Khidir pakola maka ngucap Musa sopo Nabi Musa yang lapan aku tal ta anatah mateni siro napsan inga wakawakan zakiatan kang bersih bihwari napsin kelawan makatan kelawan liane mateni awak-awakan kang sejen kola ngucap ya Khidir alam akul ngucap-ngucap ing lapan alam akul anatorang ngucap isut laka kedua siro an ketan inna kain satunya siro lantas tatia iku aranono pisan-pisan kawasa siro ma'ya sertani isut sobron ing sobor kala ngucap sapa Ibnu Uyainah wahada ngucap-ngucap ing lapan wahada lan utawi kileki alam akul au kadu ikul luih kukuh pantola koma kalumaku ya Musa lan Nabi Khidir hatta ata ya malah malah teka ya Musa lan Khidir ahla koryatin ahli kampung istat ama maka aweh pepanganan ya Musa lan Khidir ahla ing ahlina ya ahla korya pa abau maka mopo iya si ahlaha
Ing arep yenta nyuguhi iya si ahlaha humain karone Musa lan Khidir, maka nemu iya Musa lan Khidir piha ing dalam iya ahla korea jidaron ing tembok yuridu kan yuridu kede yuridu ayang kodok katanya yuridu kede ya yuridu kang karap ya jidar ing arap yang tak ambruk ya jidar kola ngucap sopo Khidir kelawan tangannya Khidir fakomahu maka ngadegakan ya Khidir hu ing ya jidar kola Musa ngucap sopo Nabi Musa ing lapad lau syita lamun karsa syira latta khodda maka yak tingalap syira ing atasa iqomatul jidar ajron ing upah kola ngucap ya Khidir ing lapad halda utawi kilaiki lau syita latta khodda alaih piro kubaini iku perpisahan antara isun lan antara sirak. Kala Nabi ngucap an Nabi sapa Kanjeng Nabi Muhammad. Sekebet kin maka saya. Ngucap-ngucap ing lapat yarhamullah. Mugi welas sapa Allah Musa ing Nabi Musa. Lawadidna kede demen kita. Lau sabar lamun sabar ya Musa hatta yuqassa malah-malah dan ceritakan ing atas kita min amrima opo saking. Oh, dan kelakuannya Musa lan Khidir babu we semono be. Jare teger dadi babu. Sekasep. Babu ma yustahabbu lil alim idza suila ayun nas a'lamu fakilu dan fayakilu al ilma ila Allah. Ning iki babke ajengan musonib ayun mertelakaken hukumnya sunnah wong sing pinter wong sing duwe ilmu bila mana ditakoni siapa manusia sing paling pinter katen ya lamun ditakoni siapa manusia sing paling pinter sunnah jawab nggih puniku Allah wa rasuluhu a'lam konon kasep iki membeke dadi ustaz siapa sing paling pinter ila siapa maning Mbak ada di Ustaz berkat besok. Dan siapa aja coba aja ya kata yang kampung kini sing paling pinter. Oh enak kayak rawa rupa. Bari nepak dada. Watuk terusan. Nepak dada. Jadi sunnah. Bila mana ditakoni. Siapa ngipuniku manusia sing paling pinter. Allah wa rasuluh a'lam. Kedan ya. Aja sampai ditakoni. Siapa nih kampung kini sing paling pinter. Baru nepak dada. Baru nepak dada dewek. Dada cilik ditepak-tepak. Lah yang ngoklok watuk. Kadem kasep. Kadem. Jadi sunah wong sing pinter bila mana ditakoni siapa manusia sing paling pinter, wis pasrahaken bae ngipun ega. Kadem ya, ning Allah. kita mah kaden ora duwe ilmu papa konon ya hadatsana kadang-kadang kan ora kerasa ngomong konon atuh kabeh lewat karo kita kanan kan Ustaz spiritus maksudnya nyereces spiritus wis nyeritakaken ning kaula Abdullah bin Muhammad Abdullah bin Muhammad ngomong, cepet Abdullah bin Muhammad wis nyeritakaken ning kaula Sufyan. Sufyan ngomong wis nyeritakaken ning kaula Amr. Cepet Amr katen sampun katen ngisungi informasi ning kaula Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair ngomong, kaula ngomong ning Ibnu Abbas, katen ya, bahwa Naufan al-Bikali katen ya ngederbeni persangkaan bahwa nggih puniku katen sing ngederbeni cerita karo Nabi Khidir ke Kasep. Aiku cepene dede Musa Bani Israel. Cepet Naufan al-Bikali mah. Dan ya jadi si ngederbeni cerita. Dan perjalanan karo Nabi Khidir iku. Nabi Musa ne cepene katan dede Nabi Musa. Bani Israel dede. Jereh Naufan al-Bikali mah. Dan. Tapi jereh Ibnu Abbas. Adullah. Kada ba'adu. Bohong. Naufan al-Bikali mah bohong. Kedan ya bohong. Bukan bener iku ngipun iku si ngederbeni cerita. Ataupun perjalanan koro Khidir iku ya Nabi Musa kun lah. Kenen ceritane ke. Kedan. Ceritane kenen cepe Ibni Abbas. Us nyerita kakening kaula Ubay bin Ka'ab. Sahabat ko.
Ubay bin Ka'ab antuk saking Kanjeng Rasul. Kada, ya. Kanjeng Rasul ngomong keten. Siji waktu Nabi Musa lagi khutbah. Lagi khutbah. Maksudnya khutbah ning kene lagi mituturi, kaum kaum Bani Israel, lagi ceramah konon ning arepan kaum e. Kadeng gasep. Kari-kari Nabi Musa ditakoni ning kaumeku, ayun nas a'lamu, punten Nabi Allah Musa, manusia sing paling pinter ku sapa? Jere Nabi Musa, ana lagi itu. Jere Nabi Musa, ge pernah konon kitu aja. Ya, kok ngomongnya konon? Mungkin pernah simpontang. Pernah jalan-jalan simpontang. Aduh. Jadi siji waktu Nabi Musa lagi mituturi kaume kaum Bani Israel. Buka celetot ngomong beberapa yang ditakoni ning kaume. Punten Nabi Musa sing paling pinter sapa? Kata manusia gitu. Fa'ataballahu alaihi. Akhirnya nggih puniku Nabi Musa ditegor nih Allah langsung. Bu, ditegor. Eh Musa, dan anak ngipun eko siji hamba kaula saking mang pirang-pirang hamba kaula sing lebih pinter tibatan Andika. Anane ngipun eko menengeko ning enggon kumpul laut roro menengeko hamba kaula. Kaget Nabi Musa. Wih, siapa kun? Anak tau sing lebih pinter tibatan kita. Jadi Nabi Musa. Subhanallah. Ya Allah, lamun memang ngipun eko anak wong sing lebih pinter tibatan kaula, kaden. Kaula pengen ke pendak, carane premen. Wa kaifa li bihi premen pengen ke pendaki. Akhirnya nggih puniku digawe informasi Nabi Musa sekenen bae sirang ngegawa iwak, iku iwak dipanjingaken ning kempis. Ya tentu itu plastik kantong. Ya ten saya jan ada pedagang plastik kantong. Langsung plastik kana. Wadai iwak ning kempis ya. Kan engkau bila mana iku si iwak si ning kempisku hilang, berarti Khidir ko ataupun hamba kaulah ku anane ning kono. Durung ngomong-ngomong Khidir durung. Hamba kaulah sing lebih pinter tibatan Andika ku anane ning kono. Andika Musa ngegawang ipun iku iwak. Iwake panjingaken ning kempis. Kadang engkau bila mana iku si iwak ku laka, kaya ning endi lakane iku si iwak ko? Khidir ku anane ning iku lokasi. Berangkat Nabi Musa, koro santrine, fatahun ning kono santrine. Arane Yusa dudu Jukri. Arane Yusa. Yusa bin Nun arane santrine dudu Yusa bin Jukri. Ah. Berangkat Nabi Musa ke arah santrine siji doang sing digawa ge. Dan akeh-akeh mau rebetah. Engko ne yuk jajan sing dalan. Santri kenuru dewek pan. Gayane selangit. Turuning rest area aja turuning rest area langsung ke KB dipesen. Gua nih rest area mah harganya mahal KB. Ini mbak ini. Minumnya ini mbak. Apalagi ini. Wah, KB dituding ditotal entek 450. Duitnya semono ngegawa. Melong ada lagi. Utang mana ini batur. Ih, terbiasa amat sih ini utang kok. Berangkat ku Nabi Musa ku koro santri sing arane Yusa bin Nun ngegawa iwak ning kempis. Nyampe ning siji watu gede lelah. Wadu'a ru'usahuma ngegolong ning watu gede ku. Wanama turhu Nabi Musa koro santri ne. Ya dan lelah. Fansalah al-hut kari-kari iku iwak ku ucul. Ucul. Ya dan ya minal miktali saking kempis. Nabi Musa berikut santrinya orang waruh iku si iwak munclak ning laut orang waruh. Kaden fatakhoda sabila fil bahri saroban. Kaden kasep iku si iwak ku si metu ku set kaden ya munclak sing kempis ning laut. Gawe dedalan set. Jadi bolong, laut iku bolong, set bolong. Kaden biasanya kan rapet. Biasanya kan rapet lamun plung rapet kan. Iki mboten set ana tapake konon. Anak tapak iwake ku ambil ku ilmu model makanan ku. Eden jadi banyu ditepak rapat. Ten ya. Eden di puasan iku tuh. Maksudnya sigar banyu. Pek sigar set. Orang nyambung. Kome ke gagah. Kita ke bisa aja banyu ditepak pek rapat. Ador gagah kun mah. Wong banyu mesen aja orang di puasan ditepak rapat. Ah. Keturon Nabi Musa karo Yusa go iwake metu ya.
Ngeten kari-kari gawe dedalan, bolong, set. Nah, ngeten nggak set. Akhirnya pun lu ngabin rusakan perjalanan barang tangi singkat. Tangi bin Nabi Musa kan, orang santri naik. Barang subuh-subuh, ngeten perjalanan harus adoh ki. Ngomong nih santri naik kan, coba-coba. Roti di roti-roti, ngelih amat kin. Jari Nabi Musa kok, perjalanan kin lelah amat kin. Pepanganan coba-coba-coba, bekal di bekal. Dan atina goda anak lakod laki namin safarin hadan asam. Perjalanan kin pegel amat kin. Kata nge ya. Padahal mengipuniku iwak muslaka. Muslaka us adoh Nabi Musa mengipuniku. Orang ruge. Ego mencelata iku si iwakan. Kata walam yajid Musa masa minan nasab hatta jawazal makan alladhi umirabih. Ngan berhubung Nabi Musa kini ipuni jadama dua misi. Pengen ke pendakoro iku hambane Allah si lebih pinter tibatan Nabi Musa. Barangnya mah Khidir. Eden. Jadi tidak kenal lelah. Walam yajid Musa masan minan nasab hatta jawazal makan alladhi umirabih. Tidak mengenal lelah. Berangkat terus. Dan kasep. Barang dijaluk coba-coba-coba. Di pepanganan gak ten. Seneb amat kan. Eden. Barang dibuka kota ning santri nekan. Ih, jika ten pepanganan menana, tapi iwak melaka kin. Ke, si ngelalikakan ku setan sejujurnya sama setan. Setan mau kan pegawaian. Oh lagi nyoret dia turu aja. Setan ku singgah turu ku. Aneh lagi tu, kan lagi nyoret turu. Lagi sholat turu. Lagi mangan ku melek. Barang iki pepanganan tapi jek laka. Jar Nabi Musa, ningen dikin regel iwak iki. Kayane ora salah pas waktu ngegolong kan kin. Waduh. Yo balik maning. Farata da'ala balik maning katen. Ayo balik maning. Barang nyampe ning waktu sing gede kan koten kasep kependak ngipuniku ana wong lanang ning kono lagi ditutupi be kor pakaian. Barang balik maning ku. Ningali ngipuniku enten wong lanang. Keten ya. Lagi ditutupi kor pakaian. Menurut siji riwayat mah tasahha bisabihi ka. Gawe tutup-tutup, duduk ditutupi tapi gawe tutup-tutup kadan. Ya. Uluk salam Nabi Musa. Pakola al-Khidir. Akhirnya ngibunega Nabi Khidir jawab, kadan ya jawab salam. Akhirnya Nabi Musa memperkenalkan diri, ana Musa, kaula Musa ge. Kencang bae deh kemah. Nabi Musa kencang bae pan. Rada ana juara nih pan. Kadan kakange pan. Main jambak be jenggot. Kaulah Musa. Kata jari Nabi Khidir, Musa Bani Israel tak? Enggih. Kata jari Nabi Musa, kira-kira lamun kaulah gigi naun yang andika ke. Kata ya, pengetahuan sing andika ketahui. Kata kaya ning jari kan maning kaura tak pelajari ulih ta ora. Dijawab nih Nabi Khidir, mual kuat. Mual. Wih, jari Nabi Musa sombong amat. Kata innaka lantas tati amai sob. Mual sob, mual kuat sobar, mual. Jari Nabi Khidir. Dan cepat Nabi Khidir, kaulah dua ilmu. Sing diajarin ni Allah, sing boten disungakan ni andika. Andika di sungai ilmu ni Allah, ngipuniku sing boten disungakan ni kaulah. Dan ya, jadi ngederbeni kelebihan masing-masing. Jari Nabi Musa, saya tajidun insya Allah. Sobiran, insya Allah. Tenang, disobar kaulah. Insya Allah, kuat, jari Nabi Musa. Wala'a silaka amran. Mual bakal ngipuniku, nentang kaulah mual. Jari Nabi Khidir, sing benar, wih. Dar kerehin ya, pengen diangkat jadi murid. Dan ya, pantolah kok istri konon, awas ku ya. Berangkat Nabi Musa kor Nabi Khidir. Katen ala sahilil bahri ning pinggir laut. Kebeneran ning pi katen ning tengah laut kulaka perahu lagi. Katen barang lunga, katen kasih. Famarot bihima safinatun ya. Katen lagi lunga, begatan Nabi Khidir kor Nabi Musa ning pinggir laut. Katen barang orang suwe jol, bengi puniko perahu. Fakallamu hum ko. Arikin hum. Hum. Sebab berujungnya ning Yusa, Musa, ngipuniku Khidir. Ngomong setelu-telu nih. Hei perahu. Kata. Ari si ngomong mong tetelu, nyegat iku perahu, si ngaweh-ngawehi. Tapi si tunggang mong roro. Kata. Terus ikinnya Yusa ditunda. Harta apa santri milu-milu karo kiai. Wong urusan kiai kin, urusan kelas kin. Kata. Santri pepiluan. Atau cukup santri menikono baik. Kata. Wis nyampe lokasi Mas santri mah dodok dikit. Eden, santri apa nyelingkrik segala. Kita nih milu. Wih, dodok. Eden, ari pas ngawai mah bareng, fa kallimuhum ku, ang tetelu. Eden, setelah minggir perahu, manek.
Fa'urifa Al-Khadir, ternyata ke kadan supir perahu nek weruh ning Nabi Khidir. Terkenal berarti Khidir kin. Kadan ya. Digawalah ngipuniku Nabi Musa ko Nabi Khidir ngan bigoiri naulin lantaran kenal ora bayar. Bigoiri nang ora bayar. Ku pengaruh kan ada kenal mah. Ana bedane kiai be konon ning pasar kan tuku apa tuku kelambi kadan. Wi nabik jek kiai nabik jek kadan. Wis nabik kiai kadan. Dokon bening kono ku. Ih. Oh napik-napik dokon ikon aku. Kita kang perahunya kenal nih Khidir. Orang bayar. Barang lagi berlayar ku Nabi Khidir kor Nabi Musa nih tengah-tengah ngipuniku lautan. Fajang usburun teka manuk emprit. Fawako menclog iku perahu ko. Nih pinggir si manuk empritku. Menclog nih iku pinggir perahu. Clek. Kedan barang us menclog nih pinggir perahu. Iku si manuk emprit ko, kaden kasih matoki banyu, nginum, koro patu keka, kaden ya. Menurut si jiriwayat masih pisan doang, set. Menurut si jiriwayat mah ngipuni kurang patukan, tuk tuk, ya. Nginum. Ditinggali kakeni Nabi Khidir, kaden. Cara Nabi Musa, barang beres, iku si manuk emprit kan kaden kasih nginum, seinuman ataupun rong inuman. Nabi Khidir ngomong nih Nabi Musa, mana koso ilmi wa ilmu kamina ilmilah illa kanak roti hadal usbur fil bahri. Musa, jari Nabi Khidir, ilmu kita kore ilmu siraku. Orang beda seperti banyuku. Banyu ngipuniku jarekan masih yang dipatuk iku manuk emprit. Semono doang. Kedan, ilmu Allah ku seperti lautan. Kedan, ya, banyunya dipatuk. Ini manuk emprit. Sepisan patukan atau purang patuk. Ilmu kita kore ilmu siraku cuma semono. Ya Allah. Kedan gaset. Musa, kerungora. Jari Nabi Khidir. Wow. Iya manuk emprit kasep, iki nginum sep seinuman ataupun rong inuman. Jar Nabi Khidir kaitan, hei Musa, ku ilmu kita kora ilmu sirah ku seperti kun ku banyu sing di inum manuk emprit. Semono, ilmu Allah ku seperti lautan. Lelah kapa-apaan lagi kasep. Fa'amada Al-Khadir ila lawahi min alwahi safinah. Kaitan kasep. Akhirnya ngipuniku Nabi Khidir marani layar. Saking mang pirang-pirang layar laut. Kaitan. Pan laut, dan perahu ya. Kaden, jadi kan Nabi Khidir marani layar, saking mang pirang-pirang layar ngipuniku perahu. Iku layar kasep diparani ngipuniku di Nabi Khidir. Barang mesti diparani, kaden fanaja dimbil layar dicoplok. Puguan kun sing nahan angin supaya ngipuniku jadi kan si perahu kini tengah laut anteng diambil, dicopot nih Nabi Khidir. Ya Nabi Musa, ay. Dicoplok. Kaumun hamalu Nabi Khairi naulin amita ilaha safinatihi. Keten. Fakhorok tahal itu. Ahla. Hei Nabi Khidir. Kita iki manjing ning perahu ki. Keten ya. Berlayar ki tunggang perahu. Kan gratis. Apa-apaan ngipuniku layar dimbil kun atu oleng. Terus maning iku si perahu ngipuniku dibolongi. Kita nekon kelelep. Jer Nabi Musa. Ya Allah. Kita nekon kelelep ta. Jera Nabi Khidir alam akul innaka lantas tatiam ya. Jera Nabi Khidir hai Musa ustak omong mual kuat sira mual. Jera kita gila mun sira pengen kipun iku arep miluning kita. Jera Nabi Khidir ajake omong. Iya ya. Hampura jera Nabi Musa. Latu akhidni bimana situ. Aja dihukum ya artinya ngipuniku kaden kaulan ngipuniku jadikan pengen terus baik kaulan ngeguru kaden aja sampai dipecat jadi murid ya kaden gara-gara kejadian maukan lah tuh akhirnya biman orang kelingan kita nih ya fakana til ulak min Musa nisyanan iku mencuman lali doang kaden ya wis ora apa-apa aja maning-maning berangkat maning barang berangkat kaden kasep minggir mungkin ya wis minggir bening perahu kaden minggir kaden ya kaden kasep minggir perahu nega dan ning pinggir laut barang us minggir kaden jalan-jalan Nabi Musa koro Nabi Khidir kependak koro bocah kaden embu lagi bebentengan bocahku embu lagi main kenaker diparani ning Khidir dicekel ndas dipelintir wong tok bae letugel ge kasep wow fa akhadal khidir Fa'akhadal Khadir bira'zi min a'lau. Paktala rasa. Tugel ndasa. Patok. Oh. Gua hijib apa bukan?
Jadi Nabi Musa, aku tal tanap sang zakiatan bigori napsin. Nabi Khidir, apa-apaan? Koten bocah, si masih bersih. Orang pernah mati ni uang main pate ni bay. Jadi Nabi Khidir, alam aku lah kainak kalan taste amai sobro. Apakah kalau orang pernah ngomong ni sih moal kuat, miluni kita mau moal. Wah, gidek jadi kan mah Nabi Musa. Apa maksudnya kin? Perahu dibolongi, layarnya dicoplok. Bocah cilik lagi main keneker dipelintir ndak sepet tugel. Aduh. Wa hadza auqadu katen. Bahkan ngipun iku peringatan Nabi Khidir kedua iki mah auqadu lebih rosa katen. Wis sepisan maning masih ra orat iki jare Nabi Khidir katen. Sepisan maning katen Musa. Katen berarti dan orang lulus. Nggih. Aja gagih. Nggih. Berangkat maning pantolako. Ih, Nabi Musa kita mah aneh dikit. Katen. Awas makane ana syariat, ana hakikat. Gitu. Makanya penting santri ya syariat ya hakikat. Syariat, hakikat, torekat, ma'rifat. Gitu ya. Syariat, torekat, hakikat, ma'rifat. Gitu. Penting. Gitu. Hari Nabi Musa mengipun iku ngenilai secara syariat doang. Gitu. Berangkat mali. Nyampe nih siji kampung. Barang nyampe nih siji kampung. Ngelih Nabi Musa koran Nabi Khidir. Njuk mangan. Gitu nih ahli kampung. Fa'abaw. Orang digaen. Orang digaen. Kari-kari mendaki tembok arah perubuhan. Diangkat ini Nabi Khidir. Set. Koro tangan, diangkat. Dia degakan. Beres, bekan. Dan. Kola Musa. Nabi Musa ngomong. Lau si ta'la takhot dan ali ajran. Nabi Khidir. Dan. Kita merene mau ke yanjuk mangan. Kan orang digain mangan yang ahli kampung kin. Dan kebenaran kipun iku anak tembok rubuh. Ataupun Arab rubuh. Diangkat ini Andika. Sampai kakan ngadeg maning. Kedan, tegernya mengajaluk upah pun. Jere Nabi Musa, kedan jere Nabi Khidir hadapi Rocky Ben. Us orang kuat kita, suara tahan. Semena lah, semena. Aja lanjut. Kedan gak sih, mereka telung iki cecoban doang Nabi Musa orang kuat, kedan ya, orang kuat orang lulus Nabi Musa. Kedan gak sih, us semena lah hadapi Rocky bayani wabayani. Us semua Nabi aja, us semena ngaji nih semena. Subhanallah, beres go. Laikung kone ngipun iku ning tafsir mah dijelasaken, ngoten ya. Perahu dibolongi apa ngipun iku tujuanane? Bocah cilik ndak sedi pelintir apa tujuanane? Ngoten ya. Terus jarekan mangipun iku ana tembok doyong diadegaken ning Nabi Khidir apa tujuanane? Nah iku ning tafsir dijelasaken. Ning kene mah cuman semongko doang. Ngoten ya. Ngoten. Nah iku wenten. Iki ne ngoten kasep wenten lanjutanane. Beres cerita semongko ngoten. Artinya apa? Ilmu Allah luas. Aja sampai ngerasa bahwa kita lebih pintar tibatan sing sejen. Ilmu kita kulak apa-apa nek dibaratakan di Nabi Khidir mah seperti ngipun iku manuk empret sing matoki banyu sing ana ning lautan. Semono doang ilmu kita katen. Lakababane katen kasep ya. Jadi orang ulih takabur. Man takabbara wada'ahu Allah. Sing sapa-sapa takabur bakal digubragakan ya Allah. Wa man tawaddu'a rafa'ahu Allah. Sing sapa-sapa tawadu bakal diangkat derajatnya ya Allah. Qala nabiyyu kanjeng nabi ngomong yarhamullah Musa. Mugi-mugi Allah ngewelasin Nabi Musa. La wadidna law sabara hatta yuqassu alaina min amrihi ma. Katanya. Jadi mugi-mugi Allah welas ning Nabi Musa sing tetep ngipun iku Nabi Musa sabar ngerungukakan penjelasan-penjelasan ngipun iku tentang hal tersebut saking Nabi Khidir kaden sing mana padahal ngipun iku keten penjelasan-penjelasan ku di luar nalar tapi sabar ben Nabi Musa. Mugi-mugi Nabi Musa ngipun iku dirahmatin ya Allah. Sehingga ngipun iku kita kaden sing urip saiki tegese umat Kanjeng Nabi kaden menikmati kisah ngipun iku antara Nabi Musa sareng Nabi Khidir sing isine mah mau kan kaden ya bila mana ditakoni siapa sing paling pinter kaden ya dikembalikakan dipasrahkan ya Allah. Babu man sa'ala wa huwa qa'imun 'aliman jalizan wallahu a'lam bissawab. Semangka ya. Ya Rabbi bil-mufawar liman qasidana wa bil-anam amakuya wa shihalkam. Bistadim qatutal mutlaqan mabada wa matasyat al-fasal bil-anam jamani imhudawa kufalam tarubama wa qatubabatun amanakin ismi'il al-anam. Thank you.
Ya Allah, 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 ya Allah